Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Di pertemuan perdana ini saya akan mencoba mengkaji kitab Lubabul Hadis yang dikarang oleh Asy-Syaikh Hafidz Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti. Beliau adalah salah satu ulama yang mengarang berbagai kitab dari segi tafsir, tasawuf. Salah satu contohnya kitab hadis ini dan tafsir yang terkenal yang dikarang oleh Asy-Syaikh Suyuti itu kitab tafsir Jalalain yang sudah dikaji di berbagai pesantren salafiyah di Indonesia. Dan kitab Lubabul Hadis ini disarai kitab Tangqiul Qaul yang dikarang oleh Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Sebelum kita mencoba mengkaji kitab Lubabul Hadis ini, marilah kita mengirimkan Al-Fatihah kepada guru-guru kita, kepada pengarang kitab Lubabul Hadis. Ridhoillah wa lisyafaat Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, sifate Allah Ar-Rahmani dat kang welas kasih ing dalam dunya lan akhirat, sifate Allah Ar-Rahimi dat kang welas kasih ing dalam akhirat bloko marang wong mukmin kabeh. Pertama-tama musannaf sebelum menuliskan lebih banyak, musannaf mengucapkan bismillah, karena segala sesuatu yang mempunyai tingkah bagus bila tidak diawali dengan bismillah bisa terputus dari keberkahan dan dari amal-amal pahala yang sudah dilakukan. Dan di lafadz bismillah ini tersimpan makna-makna tersembunyi yang sudah dijelaskan oleh Imam Nawawi di syarah kitab Lubabul Hadis ini, seperti halnya huruf ba di lafadz basmalah memiliki arti bari'ul baroya atau dat yang menciptakan makhluk, dan sin bermakna satarul khotoya atau dat yang menutupi beberapa kesalahannya makhluk, dan mim itu menarul bil atoya atau dat yang memberikan kebaikan atau peparing, bahasa Jawanya seperti itu. Ada yang mengatakan lagi ulama itu kalau mim jaduwah, sifat keluhurannya Allah. Sedangkan lafadz Allah itu bermakna kasiful balaya, dat yang menghilangkan beberapa cobaan dari makhluk-makhluknya Allah. Dan Ar-Rahman itu memiliki arti mu'til atau ya, dat yang awah beberapa peparing itu tidak membeda-bedakan antara umat muslim atau non muslim. Allah itu tidak membeda-bedakan, pasti diberi rezeki oleh Allah. Sedangkan sifat Ar-Rahim itu bermakna ghafirul khotoya, dat yang memaafkan beberapa kesalahannya makhluk. Walaupun makhluk itu membuat dosa banyak, bila sudah mengucapkan la ilaha illallah pasti akan dimaafkan oleh Allah dan dimasukkan Allah ke dalam surganya. Karena seperti sabdanya Nabi, miftahul jannah la ilaha illallah, kuncinya surga itu la ilaha illallah. Alhamdulillah tes kabehane puji kulillahi tetep kagungane Allah Rabbil alamina, dat kang mengerani wong alam kabeh.
Sesudah musoneb membaca basmalah, lalu musoneb itu baca hamdalah atau rasa syukur musoneb. Bertujuan apa? Jihad takdim. Musoneb itu berarah mengagungkan Allah yang sudah memimpin Rabbil Alamin, yang sudah memimpin semua alam, dari alam dunia, alam akhirat, sudah dipimpin oleh Allah dan tidak luput dari pantauan Allah. Wal akibatu utawi akhiran kang bagus iku lil muttaqina kaduwe pira-pira wong kang takwa. Wala udwana lan ora ana nganiaya iku maujud ay adulma illa ala dzalimina kejaba ing atase pira-pira wong kang zalim. Akhiran yang bagus itu untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Orang yang bertakwa itu yang munjihina liqulubihim anid dunub. Orang yang bersih hatinya dari beberapa dosa. Dan tidak ada kedoliman kecuali bagi orang-orang yang dolim. Siapa orang yang dolim? Orang yang dolim itu yang irtikabul ma'asi, yang menerjang maksiat, atau yang menerjang larangan-larangan Allah, itu disebut orang yang dolim. Wassalatu utawi tambahi roma takdim wassalamu lan keselamatan iku ala khairi khalqihi ing atase luwih bagus-baguse makhluke Allah rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi ajmaina halis kabehane. Sholawat salam diaturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad itu lebih sempurnanya makhluk dari golongan manusia, jin, malaikat. Yang lebih sempurna itu Nabi Muhammad. Dan sholawat salam juga diberikan kepada alihi atau keluarganya Kanjeng Nabi. Keluarganya Nabi itu beberapa kerabatnya Nabi Muhammad yang beriman dari Bani Hasim dan dari Bani Muthalib, atau orang-orang yang bertakwa dari umat Nabi Muhammad. Dan sholawat salam juga diberikan kepada sahbihi atau sahabatnya Kanjeng Nabi. Siapa sahabatnya Kanjeng Nabi itu? Seseorang yang pernah kumpul dan beriman sesudah Nabi itu diutus menjadi Nabi. Amma ba'du anapun sa'wuse ing dalam bismillah alhamdulillah sholawat salam. Fa ini mongko satemene ingsun iku aratu ngarepake sinten ingsun an ajma'a nyentuh ngumpulake ingsun kitaban ing kitab li ahbari katuwe pira-pira khobar an-nabawiyati kang bangsa kenabian wal athari lan pira-pira dawuh sahabat al marwiyati kang den riwayatake bisnatin kelawan sanad sahihin kang sahih. Lalu musoneb itu memiliki keinginan ingin mengumpulkan beberapa khobar dari Nabi atau hadis dari Nabi, dan ingin mengumpulkan beberapa ucapan-ucapan sahabat yang disandarkan kepada Nabi atau disanadkan dengan sanad yang sahih. Di kitab ini itu dengan hadis-hadis yang sahih. Tapi di kitab ini dikomentari oleh Imam Nawawi di Syarah Tangkiul Qaulnya bahwasannya di kitab ini ada hadis-hadis yang dhaif. Bunyinya seperti ini. Wahadal kitab wa in kana fi hadisud dhaif. Komentar Imam Nawawi, di kitab Lubabul Hadis ada hadis yang dhaif. Tapi hadis yang dhaif itu bisa diamalkan di dalam fi fadhailil a'mal, di dalam beberapa fadilah-fadilahnya amal. Sanad itu apa? Sanad itu seperti rantai yang terus ujungnya ke Rasulullah. Karena sanad itu sangat penting.
Seperti halnya di dalam pesantren itu jangan sampai kita meninggalkan sanad karena sangat berbahaya bagi kita. Wasitki lan kepelanggeran wahadaftu lan buang sinten ingsun al asanida ing piro-piro sanad waja'al tuhu lan deteake sinten ingsun hu ing kitab arba'ina ing 40 apa ne baban bape bi kulli babin iku tetep ing dalem saben-saben bab asratu ahadithi utawi 10 piro-piro hadis. Musonek membuang beberapa sanad dan Bosonek mengumpulkan dari beberapa hadis dibagi 40 bab. Dan dari 40 bab itu, dari beberapa babnya ada 10 hadis. Berarti jumlah semua hadis di dalam kitab Lubabul Hadis ada 400 hadis. Wasama itu lan ngarani sinten ingsun hu ing kitab Lubabul Hadis ing kitab Lubabul Hadis. Wasta'inu lan nyuwun sinten ingsun billahi kelawan Allah al adimi kang aku ala kaumi ing atase kaum al kafirina piro-piro kang kafir. Musonnek menamai kitab ini kitab Lubabul Hadis. Lalu Musonnek meminta kepada Allah, meminta pertolongan kepada Allah atas kaum kafir. Sesudah saya membacakan muqaddimah pada siang hari ini, saya akan mencoba membacakan judul-judul di dalam kitab Lubabul Hadis ini. Al-babu taibab al-awalu kang awal iku fi fadilatil ilmi ing dalam fadilah ilmu wal ulama ilan ulama. Al-babu taibab asani kang kaping pindho iku fi fadilatil la ilaha illallah di dalam fadilah la ilaha illallah. Al-babu taibab as-salisu kang kaping 3 iku fi fadilati bismillahirrahmanirrahim ing dalam fadilah bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab ar-rabi'u kang kaping 4 iku fi fadilati sholati ing dalam fadilah maca sholawat ala nabi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang diterangkan akan seperti ini. Al-babu taibab al-ahmisu kang kaping 5 iku fi fadilatil imani ing dalam fadilah iman. Al-babu taibab as-sadisu kang kaping 6 iku fi fadilatil wudu ing dalam fadilah wudu. Al-babu taibab as-sabiu kang kaping 7 iku fi fadilatis siwa ing dalam fadilah sikatan atau gosok gigi. Al-babu taibab as-saminu kang kaping 8 iku fi fadilatil adan ing dalam fadilah adan. Al-babu utawi bab at-tasi'u kang kaping 9 iku fi fadilatis sholati il jamaati ing dalam fadilah salat jamaah. Al-babu taibab al-asiru kang kaping 10 iku fi fadilatil jum'ati ing dalam fadilah salat Jumat. Al-babu taibab al-hadi asyara kang kaping 11 iku fi fadilatil masjid ing dalam fadilah piro-piro masjid. Al-babu taibab asani asyara kang kaping 12 iku fi fadilatil amaimi ing dalam fadilah nganggo piro-piro sorban. Al-babu taibab asalisa asyara kang kaping 3 iku fi fadilatis shaumi ing dalam fadilah puasa. Al-babu taibab ar-rabi' asyara kang kaping 14 iku fi fadilatil faraidi ing dalam fadilah piro-piro fardu. Al-babu utawi bab al-khamisya asyar kang kaping 15 iku fi fadilatis sunani ing dalam fadilah piro-piro sunah. Al-babu taibab as-sadisa asyara kang kaping 16 iku fi fadilati zakati ing dalam fadilah zakat. Al-babu taibab as-sabi asyara kang kaping 17 iku fi fadilati shadaqati ing dalam fadilah sedekah. Al-babu taibab as-samina asyara kang kaping 18 iku fi fadilati salam ing dalam fadilah salam. Al-babu taibab as-atasi asyara kang kaping 19 iku fi fadilati doa ing dalam fadilah doa. Fadilahnya doa. Al-babu di mana al-babu taibab
At-tasi'asyara kang kaping 11 iku fi fadilatid du'ai ing dalam fadilah doa. Al-babu tebab al-isruna kang kaping 20 iku fi fadilatil istighfari ing dalam fadilah istighfar. Al-babu tebab al-hadi kang kaping 1 wal isruna lan 20 iku fi fadilatid dzikrillah ing dalam fadilah nutur Allah atau dzikir kepada Allah. Al-babu taibab asani kang kaping pindho wa isruna lan 20 iku fi fadilatit tasbih ing dalam fadilah tasbih. Al-babu taibab as-salisu kang kaping 3 wal isruna lan 20 iku fi fadilatit taubati ing dalam fadilah taubat. Al-babu taibab ar-rabi'u kang kaping 4 wal isruna lan 20 iku fi fadilatil fakri ing dalam fadilah fakir. Al-babu taibab al-khamisu kang kaping 5 wal isruna lan 20 iku fi fadilatin nikahi ing dalam fadilah nikah. Al-babu taibab as-sadisu kang kaping 6 wal isruna lan 20 iku fi tasdidi ing dalam ngebotake ala zina ing atase pezina. Al-babu taibab as-sabi'u kang kaping 7 wal isruna lan 20 iku fi tasdidi ing dalam ngabotake alal liwati ing atase Sodom. Al-babu taibab as-saminu kang kaping 8 wal isruna lan 20 iku fi man isyur bil khamri ing dalam nyegah peminum arak. Al-babu taibab at-tasi'u kang kaping 9 wal isruna lan 20 iku fi fadilatir ramyi ing dalam fadilahe memanah. Al-babu taibab as-salasuna kang kaping 30 iku fi fadilatil birri waliden. Al-babu taibab al-hadi kang kaping 1 wal isruna lan 30 iku fi fadilati tarbiyatil auladi ing dalam fadilahe didik pira-pira anak. Al-babu taibab asani kang kaping 2 salasuna lan 30 iku fi fadilati tawadu ing dalam fadilah tawadu. Al-babu taibab as-salisu kang kaping 3 wasalasuna lan 30 iku fi fadilati sumti ing dalam fadilah meneng diam. Al-babu taibab ar-rabi'u kang kaping 4 wasalasuna lan 30 iku fi fadilatil iklali ing dalam fadilah ngedekake minal akli saking mangan wan naumi lan turu warrohati lan enak-enakan senang-senang. Al-babu taibab al-khamisu kang kaping 5 wasalasuna lan 30 iku fi fadilatil iklali ing dalam fadilah ngedekake minad dohki saking guyu. Al-babu taibab asadisu kang kaping 6 wasalasuna lan 30 iku fi fadilatil iyadatil maridi ing dalam fadilah tele atau menjenguk orang sakit. Al-babu taibab as-sabi'u kang kaping 7 wasalasuna lan 30 iku fi fadilati dzikril maut ing dalam fadilah eling kematian. Al-babu taibab as-saminu kang kaping 8 wasalasuna kang lan 30 iku fi fadilatil qabri ing dalam fadilah kuburan wa ahwalihi lan pekiwe kubur. Al-babu tawi bab at-tasi'u kang kaping 9 wasalasuna lan 30 iku fi man inya hati ing dalam nyegah cerit-cerit alal mayit ing atase mayit. Al-babu taibab al-arbauna kang kaping 40 iku fi fadilatis sobri ing dalam fadilah sobar alal musibati ing atase musibah. Sesudah saya membacakan muqaddimah dan membacakan bab di kitab Lubabul Hadis, pertemuan yang akan datang
kita sudah bisa membahas bab-bab dari yang saya bacakan. Cukup dari saya bila ada kata-kata yang kurang benar dan pemaknaan di kitab ini yang kurang benar, mohon dimaafkan. Jika tidak, bisa komen di channel YouTube ini. Cukup dari saya. Al-babul awal fi fadilatil ilmi wal ulama, wallahu alam. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.